berhenti, nggak boleh seperti itu. Polisi melarang seperti itu. Polisi ndasmu pecah rangalek, pecah diasmu. Mbah Prawiro dalos Jokono kuwi gendule kuwi nggih ngestakaken dawuh pun mripate pun abang lho jenengan mendem sanget ora mendem mau mendem ora mendem anak ratu iku niku seneng-seneng yen ati ora seneng awake ora bakal bisa bakas waras lho kabeh manut Badra awan bengi esuk sore aku kangen karo kowe aku ayo wangi mendem jengklekan ning dalan iki mergo kangen karo kowe aku anggere wis esuk ngono ki lek ngantuk aku ya sirahku tak joget-jogetne anak wong melek babar pisan bareng aku njedul ning Taman Sari Ndwarawati nyatane wong sing ndak tresnani Mbok Badra ya turu kepati merga kemayanku wewe putih Begananda. Alah yo wong wedok yen ayu bareng turu ya tambah ayu. Tur eloke babar pisan ora ana suarane. Beda karo wong wedok-wedok nggonku nadyan to suarane bening, suarane apik nek ngorok kaya disa mangan. Wong Ndwarawati aja alok kelangan. Mbok Badra bakal colong tak pondhong go minggat saka Ndwarawati. Hyang Suksma dilenuwih muga paring pengayoman mring panjenengan ingsun satemah mbabar pepadang aning jagat Ndwarawati. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura sarawuh paduka wonten ing setinggil negari Ndwaraka kula ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka njeng Koko Prabu Mandura. Waladala ya jagat ya dewa ya Bathara kadangipun Kakang Yayi Harimurti banget panarimaku dening nganti semono sih kadarman sarta pakurmatan ingkang ndok paringake marang Baladewa Dasari anggonku prapta wilujeng niskala niring sambikala bali ning ngatur salam taklimipun Kakang Mandura kunjuk ana ngarsamu Yayi Prabu Danardana. Kawula ninggih Koko Prabu Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jojo rumeketing Wardaya mawah ana rah daging kayuanan mboten langkung monggo kula dherekaken ingkang kanthi merdikaning penggalih anggenipun pinarak lenggah. Matur nuwun Yayi pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku ngabiyantara yektine anggenku prapta ning Prajamu Ndwarawati kene sepisan tilek tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing Prajamu Ndwaraka pun Kakang rumangsa gumun setahun jembleng serendeng ing atase negara pendak taun kok mesti akeh undak-undakane tur babakan sing becik kaya mau ora mung kababar tata lair wae nanging uga kababar ing batine para kawula ing kukuban negara Ndwarawati. Yen bab wewangunan pun Kakang wis ora bakal nyacat, pun Kakang wis ora bakal maido. Pancen kabeh sarwa endah edipeni lamun ta kaeksi dasare papan ngendi wae katon resik. Resike papan kuwi mau muga-muga andayani resike marang batine para warga Ndwarawati kang padha lenggah ning kono. Saya-saya sadroning Kakang budhal saka negara Mandura ngliwati Karang Padisan ing negara Ndwarawati aku rumangsa bombong, aku rumangsa marem, aku rumangsa seneng merga para kawula ndak sawang padha sayuk rukun. Nengenake gotong royong anane mung samat sinamadan daya dinayan. Tur kebak ing reh tata krama nata Baladewa ki wong Mandura dudu wong Ndwarawati ning ling ngurmati dhayoh kuwi banget anggene nyenengake.
Wis cetha pratela lamun tori palungguhan iki para putra-putra Mandura atmajane swargi Kanjeng Rama Basudewa ing antarane ya kuwi Baladewa utawa Kakrasana Yayi Sri Bathara Kresna utawa mbiyen name Narayana wis ngrasakake kamulyan wis ngunduh tirakate wong tuwa ketitik ala tanpa rupa pun kakang pinercaya dening wong Mandura lan antuk pangestune Kanjeng Rama Basudewa mbiyen supaya jumeneng nata ngembani para kawula ngemudeni marang praja Mandura nganti ripalungguhan iki wilujeng niskala ora ana sampikala cekak cukupe Baladewa wis mulya tanpa beda kaya Yayi Prabu Ndarawati sing nyatane bisa opor bebek cukup awake dhewek ora njagakake warisane wong tuwa ora njagakake bandane wong tuwa ning nalika semono siadi sinaraya dening dewa munggah ning kahyangan supaya munah satrumurka Narendra ing Dwarawati purwa kene biyen ya kuwi Prabu Yudakala Kresna sakpatine Yudakala Kresna Yayi Prabu kawisuda mongko dadi ratu ning Ndarawati kanthi ajejuluk Sri Bathara Kresna. Baladewa wis mulya Yayi Prabu Ndarawati wis Nyakrawati mbau denda mongko aku karo kowe isih duwe adi siji wujude pawestri ya kuwi si Sembadra utawa Bratajaya utawa kondange Lara Ireng. Aku wis palakrama kelawan Mbak Yumu Erawati nyatane anak-anak wisata. Siadi nyatane ya wis kagungan garwa ora mung siji loro malah telu. Jembawati, Rukmini karo Setyabama isih ditambahi ya kuwi garwa kadewatan sing jenenge Batari Pertiwi. Garwamu papat. Apa pancen wong yen pengen kondang iku kudu bojone pirang-pirang ngono kuwi piye? Iso. Mboten kok Prabu. Bisa dipertimbangkan. Malah kala mangsa tiyang ingkang ngongso-ngongso ngoyak nafsu ngoten niku. Uripipun malah kesurang-surang ora kajen kalian anak lan putunipun. Lho, nyatane kowe kajen keringan. Lah kula menika benten menawi kula. Menika kula benten. Bedane apa? Nuwun sewu. Anggen kula palakrama menika mboten kok ngoyak dumateng hargane hawa nafsu ning nyatanipun nyelametaken dumateng para putri ingkang nalika semanten badhe dipun rudha peksa dening para priya-priya ingkang hambekipun angkara murka contonipun Bapa Durna lan ugi ingkang lenggah wonten ing tirta kadasar lan sanes-sanesipun cekak cukupipun rabine Ratu Ndarawati mboten ngoyak nafsu ning pancen ngayomi kalian putri. Aku yo jane pengen ngono kuwi. Aku pengen ngayomi karo putri, pengen rabi meneh. Ning nyatane Mbak Yumu Erawati saben aku njaluk rabi, aku malah dikepruk parun ndasku aku malah. Benten kok Prabu ya beda. Beda karo Sinun Sewu. Sembadra utawa Bratajaya, bocah kuwi sik legan. Bocah kuwi sik legan tur aku kelingan nalika urip ning Widara Kandang biyen Bratajaya kuwi bocah sing apik. Ora nate metu saka ing omah anane mung bebantu marang Simbok Sagopi ya kuwi bab leladi marang kakung leladi kelawan para kadang-kadange mbuh kuwi masak mbuh kuwi umbah-umbah mbuh kuwi isa-isalan setelika ditindakake mergo pancen kuwi kewajibane wanita kaya ngono kuwi lah bola-beti Sembadra kelawan Baladewa kelawan Yayi Kresna nalika ning Widara Kandang saiki ayo to genti aku kelawan kowe ngangkat derajat kamulyane si Bratajaya kanthi cara digolekake bojo sing bisa nggawa keslametan lahir batin keselamatan donya tekan akhir nenggih pun Yayi Bratajaya kowe bocah kuwi wayahe rabi wong wadon kira cukup umur kok randang rabi iku yen cedhak karo wong lanang gampang li dosa ngono kuwi gampang
pangli dosa. Tur adate wong yen nom cedhak karo wong lanang, tur anggene pacangan iki sik anyar, ngono karo dosa ya blas ra ngerti ngono kuwi. Mula kanggo ngedoi marang maksiat enggal dirabekake wae. Tinimbang mengko malah dirabekke karo tanggane, elek-eleke dirabekne karo hansip kono. Nggih. Keparengipun. Nah, aku tak cerita ya, Di. Aku tak cerita. Udakara 7 dina ingkang kepungkur aku ditimbali dening maratuwaku Kanjeng Rama Mara Sepuh Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Sing intine ripalungguhan iki panjenengane lagi gelo rasane mendelong kang dadi penggalihe. Mikir marang putra-putrane. Yen putra ingkang mijil pawestri nyatane kabeh wis mukti wibawa digarwa dening para narendra, becik pun Kakang Yayi Basukarna apa dene Yayi Prabu Duryudana, Erawati, Surtikanti kelawan Banowati. Ning Rama Prabu Salya ki lak kagungan putra loro sing mijil jalu utawa mijil kakung ya kuwi mligine si Burisrawa. Burisrawa. Kowe ngerti to Burisrawa kae? Nadyanto kae anak ratu ning sakjeki urip dhewek iki ra nate adus. Sakjeke urip iki dheweke ra nate adus, angger tak takoni jare gandeng senengane ura-ura yen didusi suarane entek ngono lho. Ra tau adus, ya ra nate resik, ra nate ngrenggo marang busana. Nyatane ya sing jenenge Rikman ya gimbal modal madul kaya mengkono kuwi, ambune awake jan kaya waok, ngerti ora? Nah, kuwi rumangsa trenya. Rama Prabu Salyapati rumangsa trenya kepengin nata uripe si Burisrawa. Aja-aja bocah iki mengko gandeng Burisrawa ki calon ratu Mandaraka besok. Lamun to dipalakramakake mengko uripe dadi apik, uripe dadi becik merga wis ana garwa sing melu nata jiwa ragane Burisrawa. Upama lho, Di. Upama Bratajaya tak rabekke karo Burisrawa kowe lak ya sarujuk. Duh, Koko Prabu Mandura jimat sesemban. Nuwun sewu kepeksa kula dereng saged matur sarujuk nggih dereng nampik ugi mboten. Sebabe apa tek ngono? Nyuwun pangapunten menapa Koko Prabu mboten kemutan. Bilih Kanjeng Rama Swargi Prabu Basudewa menika sampun njodhokaken nalika wiwit taksih lare antawisipun panengah Pandhawa pun Permadi kaliyan Bratajaya. Tur menawi kula tingali semunipun ngantos dumugi samangke lare kekalih kala wau sami-sami kaprawasa dumateng dewaning tresna. Anggenipun sambung rasa menika sampun sawetawis dangu. Lah menawi nganti lajeng si Bratajaya dipun palakramaken kaliyan si Burisrawa, mongko katresnan menika boten saged dipun peksa raosipun. Menapa kinten-kinten boten badhe ajur mumur ingkang dados manahipun ingkang rayipun Bratajaya ingkang sampun kebacut tresna kaliyan Permadi utawi Arjuna. Aja manut karo bocah. Yen bocah ki anane mung grusak-grusu watone seneng watone karep ning ora metung, ora metung iku bakale piye, ora metung marang tuna lan bebathine. Mergo bocah saiki racake anggene tresna ki mung wuta, mung nuruti karo hargane nafsu, ora mikir besok ki bakal urip selawase. Si Burisrawa ki calone dadi ratu ning Mandaraka, mendah kaya apa mulyane Sembadra, lamun to bisa dadi garwane Ratu Mandaraka sing nyatane uripe bakal mulya, muga-muga mulyane lair nganti tekan batin. Ning nyuwun pangapunten, derajat pangkat bondo donya menika mboten dados ukuran kamulyanipun tiyang. Ning anak barep Mandura kuwi ora nulya kejaba Baladewa. Sasedane Kanjeng Rama Basudewa. Ya kuwi
Baladewa sing nentokake marang uripe si Bratajaya merga aku wakile Sudarma, aku wakile wong tuwa. Mula kang mangkono tinimbang aku mangko kewirangan, aku wis sago karo Rama Prabu Mandaraka bakal malakramake Burisrawa kelawan si Bratajaya. Yen nganti iki ora kelakon, aku sing kewirangan, aku sing bakal nandhang wirang kesurang-surang. Bab kuwi kudu ndok pikir ya, ngemano aku to. Yen tetelo kados mekaten ingkang dados kersa paduka kula jinejer dados kandhang muda boten badhe wani mbalila sawetahipun kula aturaken dumateng paduka namung kemawon wonten syaratipun. Syarate apa? Monggo bab menika dipun rembak kanthi sae mliginipun dumateng para Pandhawa, minggahipun dumateng Bibi Kunti Talibrata. Kula suwun anggenipun ngrembak bab wurungipun Bratajaya anggenipun palakrama kaliyan Permadi sepisan paduka sampun ngantos goroh utawi ngapusi angka kalih kula suwun sampun ngantos nglarani penggalihe wong tuwa. Saku, aku saku. Mengko Purbawasesa, aku sing bakal nemtokake, aku tetep jujur, aku ora bakal goroh lan aku ora bakal nglarani atine sapa-sapa iki. Kawula nuwun sewu. Menawi kula waspaosaken menika pepundhen kula Bibi Kunti Talibrata ingkang pareng tedhak rawuh wonten ing Ndarawati. Nyuwun pangapunten Bibi, kalilan ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji kunjuk wonten ing pepada paduka Bibi. Kake Prabu Sri Bathara Kresna ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana ya kaki. Kawula inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak lenggah Bibi. Matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku sebo. Semanten ugi kula ingkang putra Mandura Bibi. Kula pun Baladewa ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji aji mawantu-wantu kunjuk. Kaki Prabu Baladewa ndak tampa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Ih, Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bibi. Rawuh paduka wonten ing Ndarawati akarya kejoting manah kula. Bingah prasasat kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu nanging kula rumaos dosa lan rumaos lepat yen pancen paduka badhe nimbali dawuh dumateng ingkang putra Ndarawati kula kemawon ingkang sowan wonten negari Ngamarta kok ngantos paduka keraya-raya rawuh wonten ing Ndarawati. Kake Prabu, apa ta sebabe ripalungguhan iki aku praptaning Prajamundwaraka yektine waleh-waleh apa anggonku semengko iki kejaba tilik marang kawilujengane anak Prabu sakluwarga genep ingkang angka 2. Aku mung arep ngendahake tembung anak polah bapa kepradah netepi jejere wong tuwa ingkang ditangisi karo anak. Gandeng wis sawetara suwe Permadi lan Bratajaya anggene sambung tresna tur dasare tak sawang wis padha-padha madhep mantep rasane. Mula supaya bocah loro mau ora trajang wewalering agama lan ora nerak karo kasusilan. Suwanku mrene mung bakal ngumpulake daging utawa balung pisah. Aku nedya ndodhok kori nyinang jambe suruwe ngebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang maknane suwanku ana Ndarawati mung bakal nglamar Bratajaya muga dikeparengake dipalakrama kelawan adimu panengah ya kuwi Permadi.
lengwenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang ler lena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang dyah utama mangkono Srina Arendra Uwusyalon Anggra Rapo aduh bibi Kunti bingah raos sing manah kula dene nampi pakurmatan agung ingkang kados mekaten namung kemawon gandeng ingkang wenang Murbawasisa dumateng abdi kula pun Bratajaya mboten wonten sanes kejawi namung Kaka Prabu Mandura karana Kaka Prabu Mandura menika kadang sepuh pramila saking menika Kaka Prabu Mandura bab menika sakwetahipun kula aturaken dumateng Paduka Kaka Prabu Mandura Bibi Kunti Talibrata jimat sesembahan kula ing Marcapada prapting delahan lar sing dados aturipun Yayi Prabu Ndarawati bilih ingkang wenang Murbawasisa lan anggadhahi tanggel jawab tumrap adi kula pun lara ireng utawi Bratajaya menika kula karana kula putra Pambayun anak mbarep Mandura lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene nampi kanugrahan agung ing ngatasé namung sak lara ireng parandene badhe dipun palakrama dening adi kula Permadi ingkang nyatanipun ganteng lahir nganti tekan batin ning kula nyuwun agunging pangaksami nyuwun pangapunten anggen Paduka rawuh wonten Ndarawati paring dawuh nglamar menika sampun kasep liripun kasep yektosipun Bratajaya menika sampun kula pacangaken kalian Burisrawa benjang dinten Anggara Kasih menika Bratajaya kalian Lara Ireng badhe kula palakramaken mapan wonten negari Mandura Samudra pangaksami saestu kula nyuwun pangapunten Bibi mboten kok kula menika nolak utawi nampik babar pisan mboten ning nyatanipun kalah dhisik malah gandeng ripalungguhan samangke Paduka sampun rawuh wonten ing mriki sisan damel kula nyuwun pangestu nyuwun panjurung benjang dinten Anggara Kasih Paduka kalian para putra-putra nggih kadang-kadang kula Pandhawa kula suwun rawuh wonten ing Mandura ngestreni dawuhipun Burisrawa kalian pun Sembadra ingkang kula suwun pangestunipun mugi-mugi lare kekalih kula saged atut runtut-runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen jantunge Dewi Kunti Talibrata tupi midhanget dumateng pangandikane Narendra Mandura Sri Baladewa Bro, ponang riwe kaya dineres jegrek datan datan musik ndoprok wonten ing pendopo dingkem netra kekalih anane mung wirang srona longso nemutuh diri jerit sundul langit njula kaya natap akasa lok ndalewer sasas kaya tangkit dada megap-megap tan bangkit angampah seseking dodo bawane putri ng sampun ijen dadya waranda pengin mulyake anak parandene mung ambabar wirang den tetekake rasane mangkono pedhot-pedhot kawijil pangandikane Gusti Prabu Baladewa pengetana
paring aku dene aku wis entuk dawuh wangsulan ingkang cetha lan pratela. Aku sing luput, aku sing kleru, aku wong tuwa tuwas ora ngerti karo kledating lelakon. Aku njaluk ngapura, muga-muga bebrayane Burisrawa lawan Sembadra tansah pinayungan dening Hyang Agung. Aku njaluk pamit. Petah lopo kurang guling elingo solah jatmiko wah ladalah Yayi Prabu Ndorowati bombong bungah rasaning atiku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu padang tetrawangan lelakon iki sing tegese ora ana sing ganggu gawe ora ana sing ngaru biru babakan anggene bebrayan ya kuwi Burisrawa kelawan Bratajaya rak ngono to Yai Kresna. Koko Prabu B ing ajeng lak kula sampun matur monggo menawi badhe mala kramakaken Sembadra kaliyan Burisrawa ning sarate wonten kalih. Iya. Sepisan ora kena goro. Angka kalih ora kena nglarani atine sapa-sapa. Nuwun sewu. Paduka tek paring dawuh benjang anggara kasih nenggih Bratajaya badhe palakrama kaliyan Burisrawa menika napa saestu nyatanipun larene nggih dereng ngertos sing dirabekne ora ngerti kok sampean nekat niku pripun. Lho, engko tak bikin. Niku jenenge jenengan goroh karo wong tuwa. Angka kalih. Paduka kula suwun sampun ngantos nglarani rasane sapa-sapa. Ning kula nekseni piyambak mboten nglarani sapa-sapa, malah nglarani penggalihe Piyayi Sepuh. Bibi Kunti tindak mriki ijen. Mongko menika piyayi ingkang dados Wulanjar. Wulanjar Waranda. Uripe ijen pengen mulyake anak parandene malah digegasah batine. Kula kaya ajur raos kula ngertos Bibi Kunti ndoprok nangis teng mriki kula, Pak. Yayi Kresna, ini lho Bi. Yayi Kresna. Mandeka, aku tak kondo. Mandeka, ana rembug dirembug, ana petung ditung, aku tak kondo dhisik. Yayi, kose. Ana rembug dirembug, ana petung ditung. Wis to, sok anggara kasih kuwi sing nyukupi sak kabeh iki aku. Wis to, bab daharan tera panggung son sing nyukupi Baladewa. Tak kukupe ana Mandura, tak rupian-rupianake ana Mandura. Yayi Kresna mung nekseni lan mangestoni wae. Kula mboten ngrembak niku. Paduka menika dudu wong saudon saurupan, paduka menika ratu. Iya, wong sak jagad ngerti yen Baladewa ratu. Ratu menika hambekipun kados pundi? Berbudi Bawalaksana. Bawalaksana ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar. Mongko paduka ngapusi tur pindho.
siji goroh angka loro nglarani piyai sepuh yen ana ratu gampang ngapusi kawulane mendah dadi apa Kresna Kresna Kyai Mandeka ana paribasan Kresna Kresna mati aku nesuwe lah Tiyaki nggih sing melek sik kowe la ngerti karo lakon iki ngertos nadyan kula mendel kula menika nggih nyimak bagus yen munggo Tiyaki Baladewa iki mau bener apa salah salah ya mung banget piye salah ya mung banget kowe rambelane aku kowe mbalani Yayi Kresna apa mergo kowe andane Yayi Prabu Ndarawati kowe diblonjo ning Ndarawati mboten perkawis mekaten teng mriki kula menika mboten belani sinten-sinten ning kula ngaturaken witing klapa sak lugunipun kula saged nggambaraken menawi Bratajaya menika dipun palakrama kalian Burisrawa kula mesakaken Burisrawa nuwun sewu komplek pundi kemawon nate dipun parani niku saestu saben malam akad utawi malam minggu ngoten nglumpuke cah nom-nom lupute ngombe mblekire ngoten lajeng dirabekke kalian Bratajaya menawa mboten gegasar raosipun nenggipun lara ireng ning ana paribasan ha mboten gugu nika mboten mangoyak wah sampean cilaka nganti sesuk-esuk aduh mati aku Kresna Kresna Yayi piye to Yayi Nuwun sewu bibi pundi Kresna ngangkat popot sumber jati ngarang panase kumaton gatel gak jelas nat jogetan kulati sisi penjano ayo cah ngombe
ayo wir men saya anget aku nyawang apa-apa dadi loro dadi telu diantenan berhenti nggak boleh seperti itu polisi melarang seperti itu polisi ndasmu pecah rangal pecah diasmu nggih polisi wedine karo anak ratu edan Mbah Prawiro dalem piye ngapunten kirike dereng mateng aku ngengeono ndase siap beres Jokono kuwi gendule kuwi nggih ngestakaken dawuh pun mripate pun abang lho jenengan mendem sanget ora mendem mau mendem ora mendem dhuwur iki wis dhuwur anak ratu iku niku seneng-seneng yen ati ora seneng awake ora bakal bisa bagas waran ngono kabeh mutah tahune sik utuh iki digoreng sik enak lho iki andhe kapan wae tresnaku isih lestari karo kowe kowe ayomu kliwat ukur nadyanto disuga sinden sing egolan aku lek nyawang malah kudu mutah isih ayu kowe mbok mergo kowe isih suci mbok Wandra ayo yung lumaing jagat kureping langit sing tak tresnani wong kowe mbok aku njaluk dirabekke karo banci ndasu Badra awan bengi isuk sore aku kangen karo kowe aku ayo wangi mendem cengklekan ning dalan iki mergo kangen karo kowe aku anggere wis esuk ngono ki lek ngantuk aku ya siraku tak joget-jogetne aku sing tukang ngemanak mbok aku lingguh neng omah rumangsaku kowe lungguh neng dhuwur meja aku arepe mangan arep nyendhok rumangsaku kowe ning dhuwur piring Mbok Badra aku dolan ning paran karepku arep numpak pedah ontel delalah bane gembos sing tak kumpa rumangsaku ya kowe Mbok Badra aku tresno karo kowe wong mati lek gak rabi karo kowe Mbok kowe nang ndi Mbok Badra keduren angin momentum le kowe anak ratu kok mendem turun dalan kula mboten mendem kula mboten mabuk kula isih ngerti napa-napa kula sadar yen pancen sadar njajal sing teko iki njajal patih sapa patih batik madrim saking patih ngestina Gondamana bar kuwi patih Sengkuni Sengkuni lek diwalik niku seng sampeyan ambune kaya entut Gusik ayo to rembukan sing apik karo aku aja nganti paribasan mburu cengkelangan delek kowe malah
rada dimatke aku tak rembukan sing cetha karo kowe. Pripun paman? Kula kedanan kalih Mbok Badra. Aku rama itu. Ning carane wong lanang tresna karo wong wedok ya mung apa ya mung dindel-ndelke le mendem turun dalan ngono kuwi. Calon pacangamu yen ngerti kowe ngombe ngono iki malah gila ngerti ora? Lho, wong lanang niku yen mendem biasane yen kalih wong wedok niku kuat suwi. Aja ngomong kuwi sik. Lakone urung wis aneh-aneh. Kowe tak kandhani. Wong wedok ki bakale pasrah jiwa raga lamun ana wong lanang sing pinter nyeblokke jantunge. Ora nyawang babakan rupa, ora nyawang babakan bondo. Wong sugih, wong ganteng saiki kalahe karo wong telaten, ngerti ora? Klaten kulone Solo. Kae Klaten. Telaten. Nggih. Klaten pripun? Telaten anggening gemateni wong wedok yang angger digemateni, digatekake, gampang luluh. Mengko nuwun sewu yen kowe rembukan karo wong wadon. Waton sing ndok rembug mung tansah ngrengga endahe warna kok junjung-junjung derajate wong wedok. Saya-saya yen kowe bisa mbebisikake tembung-tembung kangge ngrayu men goblok rasane wong wedok, kowe mesti bakale kelakon. Kowe yen kelakon nyekel badane wong wedok, aja kok cekel liya-liyane ning cekelen grayana nggen ngisore kuping mudhun. Mengkirik, mesti mengkirik deh. Ya. Lan wong wedok ki bakale pasrah jiwa raga yen cara plasa jenar tengono dhisik. Pripun wong mrika dereng gelem kalih kula nek ngetengi gaya dirudha paripeksa. Kowe tak kabari Ndarawati Ripalungguhan iki lagi ruwet. Prabu Kresna lagi jengkar saka kraton nututi marang Dewi Kunti. Prabu Baladewa ya nungka. Tegese Ripalungguhan iki kraton nganti tekan kedaton kuwi suwung. Mongko Sembadra Ripalungguhan iki mapan ana ing kedaton. Colongen gawanen ning papan kang sepi banjur kantinen sanggama yen dheweke meteng mesti pasrah pati urip marang kowe. pun pangestu yen kan.
kelap-kelap katon lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulukir moyak mayik wah babar pisan Burisrawa randuga mono ing atase iki tengah wengi parandene dian ning kraton negara Ndarawati sih kencar-kencar umyung para prajurit sing padha tunggu kemit yen carane kaya ngene iki tangeh lamun aku bisa nyolong mustikaning jantungku ya kuwi Mbok Badra aku kelawan Ibu Bathari Durga nate diparingi kadigdayan liluwih wewe putih Begananda coba sirepe men do turu dina iki ton matak aji pameling wewe putih Begananda kang ketaman temah sari mung ingsun kang Tatanendra awit kersaning dewa jawi lebeting praja sadaya pansami nendra babar pisan bareng aku njedul ning Taman Sari Ndarawati nyatane wong sing ndak tresnani Mbok Badra ya turu kepati merga kemayanku wewe putih Begananda ayo wong wedok yen ayu bareng turu ya tambah ayu tureloke babar pisan ora ana suarane beda karo wong wedok-wedok nggonku nadyanto suarane bening suarane apik nek ngorok kaya diesel malan wong Ndarawati aja alok kelangan Mbok Badra bakal colong tak pondhong go minggat saka Ndarawati ha
Kanjeng Ibu Kunti Talibrata sarawuhipun wonten ing pendhapa Ngamarta. Kula ingkang putra Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Ibu. Iya, Dwija kang kawis ndak tampa. Basaku katur marang Babu Kunti. Wong gagah Werkudara ndak tampa. Bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu, ya permati ndak tampa. Kalilan cumadung dawuh Kanjeng Ibu nalika semanten paduka kepareng tindak wonten ing Ndarawati nglamar dumateng Bratajaya nedya kapalakrama kaliyan Dimas Parto. Sakmangke kalilan kula cumadung dawuh kados pundi kabul kawusananipun Kanjeng Ibu. Madananira layu kumel kucem rahnya marah ani permati tatanen rasamu maju lungguh muncah bagus. Kaki katekno tuturipun Ibu ingkang sinebut bojo karo jodho kuwi beda nggih. Bojo kuwi mung kababaring tata lair wujude kasat mripat tegese amung winatesan dening kuwadakan. Mula wong golek bojo kuwi luwih gampang merga syarat-syarate winatesan mung tata lair. Lanang karo wadon gelem karo seneng, marem karo marem. Kene butuh sing kana ya butuh, sing lanang karep sing wedok ngoyak. Mula wong bebojoan ingkang amung adhedhasar paningal wadhak lan sinurung hardani hawa nafsu, hadakane ora sempulur, tegese bubar tengah dalan. Sebab talining katresnan mung kombak-kombel dening pepinginan lair ingkang sarwa wagingsir. Nanging yen jodho kuwi dununge ana ing ati ingkang tulus lan resik tinuntun dening roh suci, rahning manungsa ora ana kang sampurna. Mula bab jodho kuwi ya mung pangeran ingkang nyipta bumi, ingkang wenang nemtokake. Bebasan kaling-kaling ana gunung pitu, yen tetela kinodrat dadi jodho ora kurang dalan. Kosok baline Nadyanta padha-padha wis kaprawasa dewaning katresnan yen perlu sing diarah dulur dhewe. Yen pancen pangeran ora ngeparengake ora kurang marga. Permati anakku bocah bagus, ngerti ya yektine Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah. Yen Hyang Agung ora ngabulake panyuwune titah, mesti bakal dijoli utawa dilironi sing luwih becik. Tegese pangeran kagungan cara sing luwih pratitis kanggo titahe supaya luwih mulya uripe. Wiwit dina iki sing santosa batinmu, sing tetek lan tatak rasamu, pupusen katresnanmu marang Bratajaya. Bratajaya bakal diwengku putra Mandaraka Siburisrawa. Ibu
ora bisa ngrabekke kowe aku njaluk ngapura Permadi. Oh. Kebangetan kowe Jelampro. Ripalungguhan iki para Pandhawa kabeh wis dewasa uripe wis mulya ana negara Ngamarta. Kudune males marang kebecikane Kanjeng Ibu Kunti kanthi srana mulyake lair lan batine. Ning yo kene anggenmu duwe rasa tresna karo putri Ndarawati malah gegasak penggali Babu Kunti. Patramu sing kaya ngono ki mung bakal ngrugekake rasane Babu Kunti ora opor bebek cukup awakmu dhewek. Patramu sing kaya ngono ki mirang-mirangake karo mbokmu. Aku ora sudi duwe adi sing patrape kaya ngono urip wong nrimpeti karo wong liya. Oh. Sena nadyan kaya ngapa lan kepiye kae ki adimu mestine kowe bisa nggambarake ajure atine si Permadi klepat lunga merga rumangsa wirang garben men mulur nalare men diwiwir pikire bayi biyen diopeni karo mboke gedene kudune mulyake karo mboke parandene mung gawe tangise wong gerang. Tamaning nata berebudi pawalaksana lire berebudi mangkono anggung genya paring dana kawula nuwun sewu Yayi Prabu Puntadewa kula ingkang Raka Ndarawati ingkang sowan wonten negari Ngamarta mriki. Salam taklim kula katur Yayi. Inggih dawah sami-sami Koko Prabu. Bibi Kunti kula ingkang sumusul dumateng paduka sungkem kula katur. Ya ndak tampa Ratu Ndarawati. Yayi Werkudara pun kakang ingkang sowan. Sowan karepmu ora karepmu. Semune kowe duwe rasa mangigit-igit karo Ratu Ndarawati, ora perlu kakean gunem sing tanpa guna kowe teko kene arep ngopo. Nuwun sewu. Ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten dumateng Bibi Kunti Talibrata karana patrapipun Koko Prabu Mandura ingkang gegasah dumateng penggalihipun Bibi Kunti. Dening angka kalih nuwun sewu. Gandeng ingkang badhe ngayonaken dumateng adi kula pun Bratajaya menika Permadi kalian Burisrawa. Pramila sakmangke kula kedah tumindak ingkang kanthi adil lan wicaksana. Tegesipun wonten bebana ingkang kedah dipun wujuti menawi ngersakaken malakrama dumateng adi kula pun Sembadra. Dene bebana utawi sera-seran ingkang kedah dipun wujudaken sepisan. Kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru Gedang Mas Pupus Cindhe Debok Swasa. Pahargyan dipun kurmati mawi ungele gamelan Lokananta penabuhe para Gandharwa. Temanten dipun paesi Dewa Bagus.
Temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa. Dene ingkang pungkasan cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 140. Sinten kemawon ingkang saged mujuti bebana menika ingkang wenang dhawuh dhumateng adi kula. Bodho-bodhone Werkudara awise ngerti karo klebate tembung. Wis cetha ngiglo tanpa warana kowe nampik alus katresnan lan panglamar saka negara Ngamarta. Yen pancen kowe nolak panglamare Ibu Kunti Talibrata, ripalungguhane iki Permadi bakal tak dandani manten tak payungi ngangge gada rujak puluh ning Darawati. Janji ana menungsa sing ngalang-alangi rabine Jlamprong karo Sembadra. Diabati ngangge gada rujak puluh. Kanggone wong liya sras-sran kuwi pancen abot, yen kanggone para Pandhawa kuwi ora angel. Ning nyatane Yayi Werkudara tembunge malah agal-sugal kaya mengkono, bakal prapta ning Darawati kanthi mbabati sapa wae nganggo pusakamu rujak puluh. Ripalungguhan iki tak enteni ning Darawati. Kira-kira rujak puluh karo cakra isih ampuh ndi tak enteni wis. Lakon iki ora bakal rampung yen mung nganggo cara regejegan kaya mengkono. Sing jenenge wong bakal omah-omah lan bebrayan kuwi ngibadah sing suci. Aja nganti ndok rengga kanthi rasa serik lan rasa gething apa neh rasa memungsuhan. Kaya bener kang dadi kandhane Ratu Ndarawati. Yen Pandhawa golong gilik kang dadi sedyane bab ingkang angel iki mestine bakal bisa gampang. Mula ripalungguhan iki becike andum gawe perkara serasran kembar mayang Dewa Ndaru Jayandaru gedang pupus cindhe debok swasa ndak pasrahake marang Puntadewa ing ngadhep ana ngarsane Sang Hyang Pukulun Bathara Guru ing Suralaya. Semono uga gamelan Lokananta sak penabuhe para Gandharwa uga ndak pasrahake marang Puntadewa. Temanten dipaesi karo Dewa Bagus Sang Hyang Kamajaya mengko men Arjuna sing makarti munggah ana kahyangan cakra kembang. Ewadene manten lanang nitih kreta kencana turangga yaksa Werkudara sing ndak perintah goleke cucuk lampah Wanaraseta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahe 140. Mengko putuku pringgondani Gatut Kaca sing goleki. Ayo Yayi Prabu Ndarawati. Nata Kresna lan ngandika, "Duh Yayi Prabu Haywa, sungkaweng tias mring solaing Rinira." Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati ndak sawang siadi mungganing setinggil Binatarata negara Ngamarta.
Apa kira-kira si Adi wis nyuwunake pangapura tumrap lupute Baladewa marang Bibi Kunti? Nun inggih sampun. Nah, tegese Palungguhan iki wis ora ana sing ngaru-biru anggene bebrayan Bratajaya kelawan Burisrawa. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Kula kaliyan Paduka menika kedah adil. Maknane gandeng ingkang badhe ngayunaken dumateng Sembadra menika tiyang kalih mila kedah wicaksana anggenipun netepaken. Kula nyaosi syarat dumateng Permadi wujudipun bebono. Kembar mayang Dewa Ndaru Jaya Ndaru Debok Mas Pupus Cindhe. Lan ugi pahargyan dipun kurmati ungeling gamelan Lokananta penabuhing para Gandharwa. Temanten dipun paesi dening Dewa Bagus. Temanten kakung nitih kreta kencana turangga yaksa. Cucuk lampah Wanara Seta ingkang bisa tata jalma lan ngirit kebon danu pancal panggung cacahipun 100 kawandasa. Wah, tangeh lamun Permadi bisa mujuti gagal rasida rabi kelawan Bratajaya. Syarat menika mboten namung kangge Permadi, klebu kangge si Burisrawa. Lho, Burisrawa ya kudu mujuti syarat sing sambrek kaya ngono kuwi. Yen pengen rabi kedah ngoten, racake pengen rabi wong ayu apane ora mung kurban bondo, nyawane kudu dililake etanane kedah ngaten. Dimas Setyaki ana apa? Paduka Prabu ngaturaken ketiwasan. Saklebetipun Paduka jengkar saking kraton Ndarawati wonten Duratmaka. Yen pancen ana maling kon nyolong bondo sakwate. Sanes brana picis ing dipun cidra. Nanging maling aguna kala wau wantun murang tata nyidra nenggih Dewi Wara Subadra sakmangke ical saking Taman Sari. Edan! Karep tutuk karepke kita malah kono wae. Lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus sajroning kahanan ribet ulet kaya mengkene parandene malah Sembadra ilang. Njur ki kepiye Yai Kresna? Aku njaluk dawuhmu, kowe iki titise Sang Hyang Sumandewaning kabagyan, titising Bathara Wisnu mesti bakal bisa ngrampungi marang lakon iki. Kula tak matur. Piye? Wakile Sudarma tumrapipun Bratajaya sinten? Aku. Ngantos kula jengkar saking kraton nututi Bibi Kunti menika ingkang lepat sinten? Sing kleru pancen aku. Nun sewu menawi jenengan ngraosaken kelepatan kinten-kinten sing duwe kewajiban goleki ilange Sembadra sapa? Aku tak golekake, tak golekake.
Megegek sadulita lae wonten dawuh Dendra Bima. Gareng Wonten dawuh Petruk nggih Bagong ora pantes babar pisan. Ora bajutan barang masa guru. Lah salahe aku ora kok celuk, lek tak kok celuk aku ya melek neh. Nah, timbali lho karo Ndara Werkudara. Anten dawuh, Gus. Pripun kabare, Gus? Kowe wong lawas. Lek Semar lawas, lek Gareng Petruk Bagong Masem ki sian. Mesti apa karo wilayah? Wilayah pundi? Kula niku teng pundi-pundi napa sebabe kok linggo ning ngarep? Niku mergo kula ngerti jalur kula. Ngerti jalur apa karo misui supir kuwi kowe ora. Ajeng teng pundi? Aku mau arep takon kereta kencana turangga yaksa ing kene ning endi? Bareng kowe sing sik enom, aku wis lali. Kereta kencana turangga yaksa ki ngendi? Aku ya wong tuwa mergo kakean mangan brutu. Petruk ki sing wong cerdas. Petruk, Lun. Kereta kencana turangga yaksa ngendi? Kula mboten ngerti, mboten kemutan. Bagong kereta kencana turangga yaksa ngendi? Lek turangga yaksa ora ngerti, ning lek jaranan turangga budaya aku ngerti. Turangga yaksa. Sik to, Pak. Mangiling-iling jaman Ramayana riyin nalika perang tanding antawisipun Prabu Rama Wijaya kaliyan Prabu Dasamuka. Saenget kula Prabu Dasamuka niku nitih kereta turangga yaksa. Ngalengka nggih, ning krungu-krungu lho, sakwise sing dadi ratu niku Prabu Bisawarna, putrane Raden Gunawan Wibisana. Sakmenika jeneng negara Ngalengka disalini dadi negara Singgelapura. Ha niku. Nah. Kula sampun kemutan. Ngendi kuwi? Singgelapura. Singgelapura ing ngendi? Pulung ngalor terus. Mboten niku nyabrang Samudra Hindi. Ah, nggih, nyabrang Samudra Hindi. Sin riyen nate dipun tambak kalian para wanara. Riyen jenenge negara Ngalengka sakmangke Singgela. Aku ora roh dalane. Mula aku njaluk Panakawan loro wae melu aku. Mbok komplit jenengane kok inti ora. Komplit ngono lho ora. Dadi lek apa mulya-mulya bareng rekoso-rekoso bareng ngono lah. Ora, aku njaluk loro wae. Sapa sing sir melu? Mboten, Pak, kula gampang asam lambung mboten iso. Petruk, nggih, kula manut mawon. Ya itu Petruk. Bagong, oke, siap. Ning ngerti tak aku gampang luwe. Kalau kaya mangan ya mangan ngono kuwi. Kudu kuwi. Sing purun niki Petruk kalian Bagong pripun? Ora apa-apa. Rapopo, Cocok. Kowe ngendang aku beduk ya, Truk. ya. Jombo dakwane ora ngerti kok ya ora. Sing penting awake dhewe kudu iso nuduhake iki lho, Samudra Hindi iki lho negara Singgela, sing penting kuwi. Wis yen ngono sing loro nyingkira, Gareng karo Semar nyingkir. Nggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Ngati-ati ya, Truk, sing waspada duga-duga diga wong ati-ati aja kering. Kaya pamane payu tenan ning kono aja lali ngisi kas. Kasijan mau piye jenengane ora. Lajeng carane pripun, Den? Kowe alebokke ning kampuhku. Kampuh Kampuh Poleng, jare kowe ne. lah kula agenge sementen kok. Aja kok kowe wong 10 mlebu rene iso. Oke. Mboten langkung ngestakaken dawuh. Ning aku njaluk napa? Ning jero aja ngrokok. Lah kecut no. Ora ngrokok. Ning ati ngobong. Yen kapuh kene ngobong liyane kretek-kretek ngono.
ambune ndak kaya balung. Mboten oleh. Ora oleh, mulai ngrokok mandeg. Oh nggih ngestaken dawuh. Ndang mlebu nggih. Ya ampun jembare kaya ngene ora ngendi-ngendi. Ambak kampung iso kaya lapangan kaya ngene. Kowe isih ning jaba ora. Masa senengane metu njaba. Kowe ning jaba, urung mlebu ning kampung. Elane. Ndi kok dalane? Iki Lah cilike semono lho. ambak cilik ya apa-apa sedeng. Mboten cekap. Ora cukup nek. Oh, nggih. Jan. Mboten saged njajal sikil ya. Ah, Lek kok sikil malah iso. Endi kowe, Truk? aku ning kene. Ya ampun, nyapa kok cukur ngene ben nyapa lho. Ben kaya bayi ini wong ya. Dicukur, wah, kayak segitiga. Bayo. Aku meneng ora. Aja cerewet. Aku areng nglumpati sing jenenge Samudra Indi aja kakean polah kowe. gagah gedhe dhuwur serapang gumbalane melang-melang dadane sak tibok jembare pating granteng otot bebayune wani ngambah ning negara Singgela aja nganti mati tanpa aran sapa lan saka ngendi kowe Panenggak Pandhawa satriya Jodi pati jenengku Bratasena Werkudara suarane kowe gluduk sing mburi wis apa
Nami kula Petruk Suragendila. Petruk Suragendila. Nggih, Bangugrana. Bangugrana. Lincak semita. Lincak semita. Mangkok dikrama. Mangkok dikrama. Sendok dimeja. Kuwi jeneng apa Begakas Warung? Kula bakul kok pancen. Setan alat. Mburi dhewe sapa? Takon karo aku. Ya, takono. Mburi dhewe sing gendruk lemu kuwi sapa? Takon karo aku. Ya, takono. mulek kaya entut. Ben, aja dudoi, Truk. Wong mringis-mringis, wong mangap-mangap iki gampang dendam karo wong, gampang ngincim karo wong. Lek nganti kowe malah nuduhke jenengmu sapa, cilaka kowe. Beda karo aku, dek ora ngerti jenengku. Golek aku ora bakal temu. Lek ngerti jenengku, wah mesti goleki ning desaku. Pundi nggih griyane Bagong? Oh, jenenge Bagong. Lho, dek ngerti. Sing ngomong kuwi dhewe lho. Mula kowe lek rasan-rasan aja banter-banter ora. Rasane buanter. Iki sapa? Wadyabala saka negara Singgela kesete sesembahanku Prabu Bisawarna. Dewa Denta, Dewa Pawaka, Dewa Wasisa, Dewa 19. Apa mburi dhewe jenenge ora? Yen tak pringgake kanthi becik kowe baliya ning negara Maja Ngambah papan kene. Aku rene duwe karep, duwe setya. Karepmu aku njaluk ngampil wujude kreta Kencana Turangga Yaksa. Kuwi kreta pusaka sing ngemu sejarah. Saiki mapane ana ing museum. Ora kena ditumpaki sapa-sapa. Aku nyilik sedhela wae ngiring manten. Ora bisa, ora bisa, ora bisa, ora bisa. Nadyan ra bisa aku tetep njaluk. Ora bisa. Ora bakal tak uluk kowe minggat kowe bali yo, kowe bali yo. Yen ra bali ilang nyawamu, ra bali ilang nyawa mati dening aku. Omong apa kowe? Anak dayane neka mbok dihormati gene kopi apa piye ngono? Malah bengok kaya ngono kuwi ora patut babar pisan. Iki sediane apik ning kene ngarep nyilih kereta Kencana Turangga Budaya. Anu Turangga Yaksa parandene nyilih. Lek ra oleh ya kowe aja bengok mripate menteleng kaya banteng kaya ngono kuwi. Jenengane iki muridku, cawangen celanaku karo jare padha polenge. Mergo aku tukang sekak ngerti ra? Ngendel-ngendelke entuk nyilih ora kereta Kencana tetep ra oleh. entuk ora Tetep ra oleh. yen ra entuk Tugel gulumu. wah kelakon kowe perang go saur rawani aku Ora bejaji babar pisan. Janji ora kok wenehake aku njaluk ngapura kepeksa bakal tak gatheng ndasmu. Piye? Njaluk ra dawa ngono.
Arang keranjang tak tumal. Oh. Oh.
Raden Bratasena kula ingkang pinitados mongko dados kemudi tumraping negari Singgela atmajanipun Kanjeng Rama Swargi Wibisana nami kula pun bisa warna sembah pangabakti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Raden Werkudara ndak tampa gawe bamba ing rasa Ripalungguhan iki karepmu piye aku kasar ya wani alus ya bisa yen nganti wong Singgela ngalang-alang to kencana turangga yaksa bakal endak ora arek negaramu dina iki aduh Raden nyuwun pangapunten karana para Wadyabala Singgara menika babar pisan boten pana tumrap lelampan menika pramila kula nyuwun gungi samudra pangaksami nadyan kados pundi kemawon kula badhe nderek mujuti kersa paduka ora bakal mikolehake marang diri pribadi tumrape Werkudara ning bakale kanggo ngiring manten adiku si Jlampruk marang Darawati Prabu Kresna anggene duwe gawe langkung-langkung menika monggo sampun cetha pratira saktelasipun sejarahipun Prabu Rama Wijaya ingkang nalika semanten menika dipun titisi dening Sang Hyang Wisnu sakmangke Sang Hyang Suman sampun tetunggalan kalian Narendra Darawati Sri Bathara Kresna monggo tiyang Singgela menika saged ngraosaken mulya wibawa kados mekaten inggih awit saking lantaran sih katresnanipun Sang Hyang Wisnu gandeng samangke Sang Hyang Wisnu manunggal kalian Ratu Darawati sampun satrepipun kula kedah ngaturaken bekti inggih kanthi cara nyaosaken wujudipun Kreta Kencana Turangga Yaksa kangge srana dawuhipun Raden Arjuna yen pancen kaya mangkono banget aku ngaturake panuwun banjur kapan anggenmu bakal nyagake Kreta Kencana kalagawa marang negara Ngamarta men ditumpaki karo manten lanang pundi mboten perlu ngentosi benjang-benjang bebasan sambung borcol lintang rambatan pundak dene samangke Kreta Kencana Turangga Yaksa kula aturaken malah menawi wonten keparinge penggalih kula badhe nderek sowan dhateng Darawati kula badhe nderek njagong wonten ing mrika sisandamel ngaturaken bekti kula dumateng Narendra Agung Sri Bathara Kresna Raden menika menawi dipun keparingaken mancur kuning angin gugur agraning arga kurnita reh kakiri-kiri orek bumi pragempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesos syukur bagi sewu lamun to kowe duwe krikat sarta niat sing becik kaya mengkono mesti wae kowe tak lelani ngombyongi temanten inggih ngaturaken panuwun endi Kreta Kencana aja ngenteni sesuk-sesuk dina iki budhal ning Ngamarta inggih Raden ngestaken dawuh Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Mbok Badra sing gedhe pangapuramu saka abote rasa tresna sing tak gawa nganti aku ninggal tata krama nyolong kowe saka patenggan Ripalungguhan iki mapan ana tengahing alas Mbok Badra gandeng neng kene sing eneng mung Burisrawa karo kowe ayo Mbok Ripalungguhan iki turutana brantaku kowe madhep rene kowe mesem Mbok aku edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kebangetan anggenku kedanan karo kowe Mbok Badra tumraping Burisrawa
luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang lalekake siji sing wis nggegem jantungku ya kuwi kowe mbok. Aku njaluk welasing katresnanmu Mbok Badra. Raketang mung setetes aku kepingin ngokok kaya apa manise katresnanmu Mbok Badra. Mbok Badra. Wong kang kaya kowe nadyan kaya ngapa lan kepiye kanthi patrapmu sing murang tata wani nyidra aku saka patenggan yektine kuwi nuduhake ringkiying jiwamu sing jenenge katresnan kuwi sipate suci kanugrahan saka Gusti sing kudu dirukti kanthi becik. Ning yo kene kowe agahan tumindakmu kaya mengkono. Kowe ora duwe tata susila, ora duwe tata krama. Merga gedene rasa tresnaku marang kowe. Wong tresnane iki carane ora kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono nganti jagat iki kiamat tangeh lamun aku gelem leladi karo dapurmu. Nang kene jeneneng mung aku karo kowe wis tak sabar-sabarke ning parandene kowe malah sugal-agal tembungmu. Aku alus ya iso kasar ya kulina wong wadon krubyuk kabotan pinjuk aruda paripeksa tak ruda paripeksa yen kowe mbobot anake Burisrawa mesti kowe bakal ndoprana ngarepe Burisrawa ora sotak. Mbok Badra! Mbok Badra! Aja kowe muduna ngarep kae jurang jero kowe becik tak entengake patiku timbang ngladeni marang dapuramu. Mudhun kok mudhun aja kaya ngono kuwi yen ora percaya karo suci ning katresnanku sawangen sawangen Bapak kowe mlumpat tenan swara sesambat iki mau Kakang Mbok Bratajaya. Iya, pancen aku sing njaluk tulung sing nulungi Petruk. Matur nuwun ya, Tru. Nggih. Mandya sabdaku muga-muga kowe dadi mantune Ratu Gung Binetara. Nggih. Amin. Percaya ora, Tru? Ya percaya ngendika iki kok. Nek lakone enek. Apa Petruk nagih janji rame ora gumantung biayane jenengane apa-apa kok hitungan kaya ngono alah Kakang Mbok Sembadra kok mapan wonten sak ngandhaping jurang aku dioyak-oyak dipotho-potho macan dudu singa dudu naga sing gedhe utuh lah napa dioyak-oyak Burisrawa aku bakal digonjak bakal ngrenggut kasucenku lah sampun direnggut napa dereng urung aku isih suci neng ndi Burisrawa
becik besok mendemo baris kang prayitna jiwa saranta wonging Dwarawati. Wah Permadi kowe glele punggung netra pepalang sedyane buris rawanggene gandrung karo Mbok Bodro ringkih kang dadi jiwamu kowe wani gunjak wanita mongko wong wadon ki tanpa daya apa abamu ripalungguhan iki aku gawe giri sayembara kamu gendongen wara Sembadra waton pinter jebol dadane Arjuna. Wah ing kene dalan patimu. Anggenku goleki marang ilangmu jebul mapan sak tengah alas kene iki lakone piye Bratajaya? Kakang Prabu Mandura ana Duratmaka ingkang wani nyidra kelawan Sembadra. Sapa? Ora ana liya kejaba putra Mandaraka Burisrawa. Neng tidake nyempyokake tirta-tirta praupane Baladewa ora patut babar pisan. Lagi Panca Bakah karo Permati setan alas. Pirang-pirang kawong keren. Sewu dalan tak temoho pirang-pirang celok tindake supaya kowe bisa rabi kelawan Bratajaya. Ning nyatane ngengkringanku malah sing rusak dapurmu. Kapan aku ngajari kowe dadi maling iblis kowe? Ayo. Ngisi-ngisi kowe. Yo. Kejudiran tenan aku. Manut karo patih sengkuni entek-entekane malah kaya ngene. Mbok Bodro, nganti kiamat tresnaku ora bakal mandeg. Upamane kowe kelakon rabi karo Permati, aku tetep sabar tak enteni randamu, Mbok.
Sembadra kelawan kowe. Permadi. Apa Kakang? Wonten dawuh Koko Prabu, aku njaluk ngapura. Ora patut babar bisa dikudang-kudang digolo-golo entek-entekane mlenyek gawe wirang Burisrawa. Tetepe ripalungguhan iki aku mangestoni lamun to Permadi bebrayan kelawan Bratajaya nanging jumbuh karo pangandikane Yai Prabu Ndarawati kudu ana sras-sran sing kudu diwujudi. Permadi aja mung meneng wae, jangkep ana syarat-syarat saka Ndarawati. Ngestakaken dawuh.